rungokno. Sing nyolong pustaka Jamus Klimasada mau sabdaning dewa. Tak tampa dudu wong kana-kana nanging isih putramu dhewe ya kuwi Abimanyu ing Tanjung Anom. Kaya sinamber gelap rasaku bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong pustaka Jamus Klimasada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku, apa ora kleru nggonmu nampa sabdaning dewa? Werkudara, cara ngendi to sabda dewa kok kleru ki cara ngendi? Aku tak takon karo kowe. Cetha tak tampa yen to dewa paring dawuh sing ndusta pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada kuwi Abimanyu. Wah, mengko gek dewane ngantuk. Kleru. Kowe iki wong kahanan kaya ngene kok ya isih iso omong kaya ngono to ya. Wah, mergo atiku ora bakal tekan. Yen atimu ora tekan, kowe wis kebondo karo sumpahmu. Kowe wis kebondo karo sumpahmu dhewe lho Werkudara. Mongko sing midhangetake ucape Werkudara maling mau bakal tok pateni dhewe yen dusta pustaka Jamus Klimasada ora mingpun Kakang ning kabeh midhangetake. Ayo saiki piye? Tak tanteng saiki piye? Kowe wani mateni apa ora? Wah, Abimanyu anakku. Monggo Abimanyu ora tau tumindak ala. Abimanyu kuwi tansah tumindak becik. Tansah junjung derajate wong tuwa. Abimanyu ki menungsa lumrah. Abimanyu ki dudu ponakane sing gawe jagat, Abimanyu ki dudu prunane sing gawe urip. Sing jeneng menungsa kedunungan kulit daging kuwi mesti kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi aja dupe anakmu Abimanyu ki tansah tumindak becik. Kala mangsane wong tumindak becik mesti keseluruh dalan sing kleru. Sak apik-apike wong ki mesti eneng lupute, sak ala-alane wong ki mesti eneng apike. Mula aja banjur kanthi dasar Abimanyu tansah tumindak becik ora gelem colong jupuk. Kuwi ora bakal ketemu ngakal Werkudara. Wah, Jlamprong. Kowe ora mulang karo anakmu, Jlamprong anakmu dadi maling. Maling pusaka negara Ngamarta, Jlamprong. Koko Prabu, kula nyuwun pejah dinten menika. Kula sampun boten pantes gesang wonten ing Madyapada. Kula sampun sisip kula wentah dhateng anak kula. Koko Prabu, monggo kula aturi ngunus patrem kula aturi nujahaken wonten dadanipun ingkang rayi panengah pun Janaka, Koko Prabu. Werkudara? Nggih. Kok kowe isih nang kono iki piye? Wah, aku takon dawuh ngopo? Lho, aku ora dawuh. Ning aku ngugemi ucapmu dhewe lho. Ngugemi ucapmu dhewe. Werkudara, maling iki tak pasrahke hukume Werkudara. Kowe mau ngucap piye? Sagu. Yen sagu tegese hukume Werkudara, jarene wong nyaur kuwi kudu trep lan jumbuh, sak traju lan sak bobot. Utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Mongko Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi dadi jalaran pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta. Akeh kawula sing padha tekaning pati. Turta kowe wis saguh bakal gawe patine maling mau. Lah kok saiki malah nang kono greng-greng. Kowe mangkat ora, Werkudara? Wah, ora usah waweh to. Mangkat ora? Ora mangkat aja kelakon dosa. Aku dhewe ingkang bakal ngelokake marang jagat tetel kasatriyaning Werkudara. Wah, Abimanyu.
Kunat mata mirah ingsun prihatin was pokong mijil Tuda tanpa karya sangkang renemekan Gusti gelung reno sak sekarnya Koko Prabu persasat sampun pepes bayu kang tapis kula mboten nggadahi kekiyatan krana paduka sampun maring dawuh pustaka jamus yang jimat kelima sada cinidra dening anak kula pun Angka Wijaya inggih Tanjung Anom Koko Prabu kula nyuwun pengayoman mugi keparenga sakmangke anampi dhateng negari Ngamarta kinten kula sampun boten trepunta dewa lenggah dampar krana sakmangke sampun lingsem Abimanyu ingkang sampun ngorek-orek dhateng pasuryanipun para Pandhawa ingkang boten badhe ical selaminipun gesang nuwun sewu Yayi kula nuwun sewu keparenga kula badhe nyuwun prisa inggih menapa Yayi nate dawuh kaliyan pun Abimanyu nalika Abimanyu tasih timur tau tate Yayi Prabu angudang dhateng pun Abimanyu inggih Koko Prabu nalika semanten kula kemutan nadyan Abimanyu menika tasih alit parandene sampun saged nampi dhateng pangudangipun ingkang rayi nggih anakku Abimanyu cah bagus besok lamun wakmu wis lengser ke Prabon utawa Pandhawa wis bisa ngrebut negara Ngastina lan Pandhawa lenggah dampar ing negara Ngastina sakwise wakmu ing Ngamarta lengser ke Prabon sira Atmajaku Abimanyu ingkang bakal kuwasa lan kuat nerusake sejarahing para Pandhawa lenggah dampar ning negara Ngastina lamun purna Bratayuda besok Abimanyu mekaten Koko Prabu jagat wisaning Bathara lah menika Yayi menika mbok menawi dados pancatan Abimanyu anggenipun wantun nyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada jalaripun Abimanyu menika tasih mudha tumaruna kadereng raos ingkang ngagahan datan pepitung wekasan tuwuh kuwanenipun Abimanyu nyidra pustaka jamus kelima sada mbok menawi ginebeng wonten salebeting manahipun anak kula ing Tanjung Anom benjang ngentosi menapa dadak ngentosi purnaning Bratayuda dinten sakmangke kedunungan pustaka jamus kelima sada mbok menawi saged dados sarana enggala daya-daya dados nalindra wonten negari Ngamarta Yayi Samyaji mekaten mbok menawi petanganipun anak kula ing Tanjung Anom inggih menika pun Angka Wijaya ing kagatri sang kampirang urin angkul kinembet kempet dosang reknaning bawana dosang reknaning bawana jagat pasisaning Bathara menawi mekaten tuk sumbering perkawis menika mboten saking sinten-sinten nanging saking ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu kula nyuwun mangapunten Yayi ingkang sampun inggih sampun mboten perlu dipun penggalih ingkang samangke malah klilanana kula nyuwun pamit dinten sakmangke kula madal pasilan badhe nitipriksa dhateng kawontenanipun kadang kula pun Werkudara menapa Den Janaka Koko Prabu menapa inggih kedah kelampah Werkudara merjaya dhateng pun Abimanyu bab mangke pinanggih wingking
Kantun kados pundi babaring lelampahan menika Yayi? Inggih Koko Prabu menawi katon kula kantun derek. Malah sak mangke gandeng Paduka sampun kepareng. Angoda lampahipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kembar wonten timbalan kula wonten timbalan Koko Prabu. Budalna kang padha seba babar pisan ingsun narsa kundur ngedaton. Kaya wis lingsem lamun ingsun kesuwen mapan ana ing Datulaya. Iya, Koko Prabu monggo kula dherekaken. Koko Prabu monggo kula dherekaken. Ayo kembar, aja nganti kaya bocah cilik Dimas kadangipun Kakang Yayi Nakula Sadewa. Wis paripurna. Sabdaning Sanata Prabu Darma Kusuma nalika semanten rasa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadrangen sanggaring Promban Ceti manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngambil upacara ing Prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katon ngerang penggaling Sri Naranata wau. Ora ta kaya mangkono. Risang Werkudara ingkang bingung bingleng kenganglangan penggalipun. Sigra ngawi sangganing para putra Pandhawating bleber pating Cakatirta gludakaning daratan. Mara remang uswamyung ambrengeng kadhe karunaning kaswasih dosang kanda wastratmaja long lalu mangulati surya mangrangsang wayah Gatot wonten timbalan ngadhah menapa Rama Kyai Antarja wonten timbalan ngadhah menapa Rama Kyai Antasena eneng apa Pak kok gembrobyos Bapak li mlayu ora kaya adat sabene kaya kesusu tur penggalihe tak sawang kok kaya ora penak eneng perkara apa Pak ngendika karo anak-anak wah Gatot wonten timbalan
Wektu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku. Liripun kados pundi dene Paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, ngerti yo. Pagebluk sing tumama ana ing negara Ngamarta jebul sing dadi tuk sumbering perkara ilanging pustaka Jamus kelima sada. Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta ngandhake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada? Kula ingkang badhe ngupadi, kula ingkang badhe ngupaya. Menawi Paduka paring dawuh kula ingkang badhe nyepeng dhateng Duratmaka ingkang wantun dusta pustaka Jamus kelima sada Gatot wonten timbalan. Bapakmu sing dipasrahi supaya nyekel maling. Monggo bapakmu wis kebacut sumpah ning ngarepe Kresna kakangku. Hukume Werkudara sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Monggo pagebluk sing tumanduk ana ing negara Ngamarta akeh sing para kawula padha tekaning pati. Mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati. Monggo bapakmu wis saguh. Menawi kula mekaten, Duratmaka menika kula ingkang badhe nyepeng Paduka Kanjeng Rama ing kedah Mejai lan matrapi pidana. Gosek aja kesusu. Rungokno kandhati dawuhe bapakmu. Inggih, Rama Kyai kados pundi? Kaya aja kaget le cah bagus. Bareng tak desek rembug Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus kelima sada. Ora ana liya kejaba mung adimu Abimanyu Gatot. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Kyai. Mboten kinten babar pisan pangandika Paduka ingkang kula mirengaken menika rak mboten klentu. Adi kula Abimanyu ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Dawuhe Kresna kakangku pancen ngono. Jarene Kresna kakangku kuwi entuk sasmitaning dewa lan entuk dawuhing dewa. Kowe ngerti dhewe yen Kresna ora nate paring pangandika sing ora nyata tegese ora goro. Wah, Gatot, mula bapakmu bingung piye nggonku bakal nglakoni. Nyatane pancen adimu sing nyolong pustaka Jamus kelima sada, Rama Kyai. Menapa sampun boten wonten pangapunten dhateng adang kula pun Nyai Abimanyu. Mbok menawi nembe boten eling tuwin nembe kalimput wekasan wantun nyidra pustaka Jamus kelima sada. Rama Kyai mugi paring pangapunten dhateng kadang kula pun Abimanyu. Yen aku menehi pangapura tegese aku dadi satriya sing ora adil. Nadyan kuwi kula warga, nadyan kuwi anakku dhewe, nadyan kuwi sentana negara Ngamarta. Yen keluputan tumraping negara Ngamarta lan tumindak sing ora sak temene kudu dipatrapi pidana. Yen aku ngapura karo adimu Abimanyu doh nyono cerak nyono. Werkudara wimban cindhe ban ciladan ora adil tumrap sapa sing nandhang keluputan. Mula wektu dina iki ora sandadak nganggo walang ati. Aja tidur rasamu Gatotkaca. Ayo bapakmu arep ning Tanjung Anom. Adimu arep tak tanjihke. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno, ger anakku Gatotkaca. Kok malah tok candheti ngopo Dimas? Sik Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwa Ndarawati ngandhakake entuk sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus kelima sada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu ku ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mestine. Iya. Iki mergo bapak ki banget gone percaya karo Siwa Ndarawati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak to? Bapak ki nek wis diwatak
duwe niat, duwe karep, ora bakal kendho ning dalan. Terus karepmu piye, Dimas? Yo, kowe karo aku madeg reserse. Lho. Reservis piye? Reserse ora servis ora. Tegese tukang penyidik. Penyidik piye? Goleki si Wandrawati. Takoni, apa pancen tenan Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Soto? Rasaku ora penak kan. Monggo pendak-pendak aku ngrasake bab sing ora penak ki mesti ana bab sing ora prayoga. Yen nganti mengkono dukaning si Wandrawati, aku sing wangsulan, butuhe kowe melu aku. Apa aku ora didukani Kanjeng Rama? Nek ana dukane Kanjeng Rama, aku sing wangsulan. Ya menyang yo. Yo. Nek dileng goleki ambles bumi aja nganti ngerti karo si Wandrawati. Digoleki sak nyatane piye? Engko nek pancen si Wandrawati iki mung ngapus-apus. Wah, aja takon dosa arepa dheweke iki pengayomaning Pandhawa nek apus-apus karo wong tuaku, aku sing bakal ngukum. Yo, sing ati-ati Dimas. Ambles bumi Kang. Yo. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitirane ngasta kang kumitirane ngastoane ngasta ya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat. Wala dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkiyeng para Pandhawa. Gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kentang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Lima Sada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling. Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekaning pati, Werkudara mesti diruputake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Neng kene marganing pati ning para Pandhawa. Jebul tinemune Pandhawa ketoke satriya pinter-pinter ning jane wong bligo. Wong goblok. Ora ngerti karti sampe kaning nata Ndrawati. Iki dadi jalaran nggonku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Dendha. Yen karo ngene kahanane aku bakal sowan kersane Kyai Prabu Darmakusuma, bakal tak kandhake yen Abimanyu tekaning pati, mesti bakal pepes Bayu Kang Tapis. Yayi, kula ingkang Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ha wis ket mau. Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya capet-capet. Ora capet-capet piye? Gosek aku kok nggumun sampean ki sak suwene dadi Kresna ora tau malang kerik kok malang kerik. Lali Antasena. Oh ya ora apa-apa. Sing jeneng manusa kedunungan lali. Lah iya. Aku arep nyuwun prisa, Dik. Nyuwun prisa bab apa? Jare bapak ngendikake nek Abimanyu nyolong pusaka sing ngendikake Siwa Ndrawati. Jare Siwa Ndrawati entuk dawuhing dewa. Bener apa ora? Iya, Antasena pancen bener mangkono. Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada wekasan negara Ngamarta ketaman pegebluk. Sing ngandhakene Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada, dewa. Nalika semono aku sumedya ning negara Ngamarta. Dewa paring wisik iki mesti paring dawuh. Mesti ngendikane ngene iki, Kresna, ulun Sang Hyang sapa? Ngono upamane. Aku tak takon karo sampean, dewa kuwi sapa sing paring wisik? Aduh.
lali takon mawon Antasena. Lali takon? Iya. Ning wis ngendika. Wis, wong wis dela kok. Oh, ora sempat lungguh barang. Ora. Dadi ora kelingan dewa kuwi sapa? Ora, ning cetha. Sabdane ento sing nyolong pustaka jaman Sada kuwi Abimanyu. Oh ya wis. Njaluk pamit. Abimanyu tak ajari ngisin-isin karo dulur-dulure, anak-anak Pandhawa. Sing ati-ati Antasena. Sik, Dik. Mumpung ketemu, Dik, mumpung ketemu. Mumpung ketemu piye? Aku ki jane rak duwe pepenginan nganti kimpen-kimpenen. Kimpen-kimpenen apa? Kimpen-kimpenen nek aku ki sakjeke urip kok pengen weruh sing jeneng Senjata Cakra. Mbok aku tak weruh dina wae gek tak menyang ning Tanjung Anom. Senjata Cakra? Heeh. Aduh, Antasena. Senjata Cakra kari ning kamar mandi. Pasiram, pas adus. Wah iya. Wong aku sok ndelehke kerokan jenggot wis sok lali kok. Apa meneh Senjata Cakra ya aku maklum. Iya. Jase gedhe pangapuramu ya. Heeh, ora apa-apa. Nek anu Sekar Wijaya Kusuma diasta ora? Sekar Wijaya Kusuma sing jarene iso nggo nguripke barang mati kuwi lho. Anu wong mati. Nggo nguripke wong mati, heeh. Tok gawa ora? Sekar Wijaya Kusuma mau ki tak dekke siji karo Senjata Cakra. Ning ngarep kaca. Ya keri Antasena. Waduh, jan mongko aku pengen banget ya. Toto Kang. Iya Dimas. Ha saiki siji iki nek nganti keri aku ora percaya. Apa? Pusaka Ndarawati sing dienggo ndelok kahanan sak sing bakal kelakon. Jarine Pak Den duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Kuwi ora bakal keri mergo kuwi mapan ning jabaning daging ning jerone kulit kuwi mapan ning epek-epek. Sampeyan kelingan to nek ditakoni sapa-sapa terus enten ana sedila terus nyawang ngono kae. Aku ndelok Kaca Paesan. Mbok aku tak weruh. Kowe arep kepengin weruh apa? Iki mengko Abimanyu iki engko mati apa ora? Aku tak weruh ning Kaca Paesan. Antasena, piye? Nek Kaca Paesan ora keri. Ah, kene. Tak weruh wong nonton TV apa piye kene wis. Iki iki lho sawangan. Sawangan iki ketok to. Abimanyu mengko mati apa ora iki ketok Antasena gage sawangan. Oh iya. Wela. Waduh. Lho kok andang semono ya. Wela Kang, iki nek ra dijotosi tuman wae Kang. Terus aku tanggung jawab Kang.